Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepah kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Saya kalau niki betul penderek spesial nih, niku tahu umurnya itu siji tapi jauh kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilem Ki Mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wow, Gus Nadim ngendikan wow sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani boten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Zif nazif." Terus jawabe bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi meninggi kowe mangkel ta ora? Terus niki boten sah fikih-fikihan, kowe dhe santri diceluk, "Zif nazif rene." Terus bismillah, alhamdulillah, wassalatu nembe meninggi. Kira-kira itu jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu ndak apa-apa. Mak kula omong iki ku kawin mino ya kawin terakhir sing mujma' alaih ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kalau cerita, kalau wingi dibetani naskah Kiai Soleh, kalau niku gadah naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kalau nak angsal cerita, kalau niku ngundang Mas Nadif juga nopo pokoknya kalah lah. Ngangge banafe nggih kalah, mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Yusofiah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kula nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing manggih damaran namine Mbah Pah. Niku wasiate teng kula. Kados pun dikompetisikan. Kalau cerita ke masalah naskah, Rien Kiai Amin termasuk sedanten lah keluarga mriki Kiai Soleh Kiai Mujib sedanten. Rien itu ada era, kalau niku menangi naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kalau niku ada kitab Al Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasyim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Ki Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena atau mriki Kiai Soleh nabel gelar utawi damel manakib pendiri NU termasuk sing damel ya mriki NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ono wis nggugat Mbah Hasyim mestine nuhudul ulama. Nek sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong ku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan. Pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku Nasrul Ilmi. Ribet. Entuk wae khilaf nih. Terus yang saat ini pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dene melayu. Abu Nawas udan rahmat kok melayu sangka rahmat. Lah timbang idak rahmat. Kok nek mboten melayu malah idak rahmat. Kula tak cerita. Terus riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab. Damel jaros semacam salat semacam kentong lah.
rak kaya wong Nasrani. Terus damel trompet albu rak kaya wong Yahudi. Terus nganggo geni rak kaya wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu sekian orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari zahirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula mau piyambak al-jasus antahriminakus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin nak riyen Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud At-Turmusi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan minggu mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya rapati nurut lek NU Jombang mun kurane kula. Ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Dadi niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhire Ki Fakih niku dawuh kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah, ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani. Ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Jadi kentong iku ya biasa wae, napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampling elek. Dadi pondok kula Mas Najib nganti saiki ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Nah, teng pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita. Riyen Mbah Dimyati niku dadi disuwani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kok ndelikno kentong, ndelikno beduk. Warang beduk didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku. Masjide mboten enten beduk, mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Cung? Mpun beduk mesti didelikno sedanten. Itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sido GR, jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut jebule akal-akalan, no? Tapi ini cerita ya. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu nggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya ma'rodan lil titaghayyur sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Ki Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak gitu termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngepek. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib kadung darani ngalim dadi menisan. Ya wau. Kados lho kabul nikah. Saiki misale nyeluk santri, cung rene cung. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani capek muni daleme kok sik suwene. Diarani elek wong wiridan kok barani elek. Dadi ngono iku semulane terus dibate ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan kok barani kalam ajnabi. Ya, tapi pertanyaane wong angkah tukang jawab alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet wis baleni. Wong ora mesti payu meneh wis baleni. Saya iki murid Mbah Madun, murid Mbah Makhrus nggih kondang nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandel awake ya ngandel gurune kan modele sakniki. Mulane Mas Najib gak ngandel awake ngandel mbae biasa. Ketok awake dhewe ra ngangkat yo angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbah Soleh.
kula ora perlu niku. Bae wis kuwah dianggep ngalor iki. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nah ning kajen mantu Mbah Nafek, putu badul aduh. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asadili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulai, nak urung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus nanti, pikirane mesti iki kelar mulai ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskale rongbar kan ngaji Muhammad bin Hasan As-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai kedonya. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng dunya. Ya wis dunya ben digo fasik, ben digo demenan, ben digo upyuk, digo boten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim mulai sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men larat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu ala dolala. Sampai dari Imam Syafi'i wong kelar tuku alpat, ono Pak Keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Terus kok dindi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Jadi ilmu itu ngalami itu. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh, nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ra di donya posisine nampa ora ngekeki. Wong nampa mbek ngekeki dhuwur sing ngekeki. Akhirnya Ashabu Syafi'i sebenarnya mbah sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf enggak bisa. Di ranah sosialnya, kita ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intubu sedekah fan imahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku terus ngape iktidak iku sapa sing ngape anut iku sapa. Misale kuwabe wong medhit bersembunyi nak amale ku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ono wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intuk tu sedekah wa ni'mahi wa intuhuwa wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra nang takok fikih opo, perkarane men lunga ya omahe gak ana tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas, ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari niklaf gampang. Ini cari ahli fikih susah karena enggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau bebas nanti macak ngeten niku seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asyadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asyadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik dibanding sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire dunya samangane bek mak. Iya. Lho kula di kanca musyawarah nganti saiki dadi kiai kula kumangkel nganti saiki. Nganti sirriya itu berbar musyawarah kula debat lek Gus Sopo. Aku sakjane iso tapi gue jaga tawaduk ben Gus Sopo sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nipun kula. Gus sakjane kula nggih saged iki jaga tawaduk tangkel jenengan. Nganti saiki.
Sok kurang ajar iki. Gus ajare kula niku saged nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Pelaksana Sadili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah saat aku ya tulis Fathul Wahab. Orang niat sombong. Niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kula nuwe nate pas bojo kula hamil kula cek merantau ning Jogja. Wong ngerem laku-laku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada. Ini kan alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misalnya tayu ngono kan enak. Fikir untuk melenceng takut Mas Nadif. Sing rodok lurus takut abain. Setengah lurus, setengah melenceng takut pase. Kan ada kan ukuran. Lah ini enggak ada yang nulis. Gayane ikhfa kabeh, mbok koyo tawadhu. Padahal yo kadang ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong pangeran mawon ngendikan kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an a'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rufuni. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk itu liya'rifuni supaya mereka tahu nek aku itu pangeran. Makanya sering dimulai iklamu. Lho kula niku seneng terkenal alim seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alim, sing ora seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong enggak? Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rontok salah sidik-sidik. Imam Nawawi dia menungso, dia itu dapat nuskhotin sakimah. Itu ya ditegur. Lu ngamuk tenan. Atuna ziunani wa qad talatu arba'amiati marrah. Kowe kok mbantah aku wis tak waca ping 400. Kitab iki tak waca ping bareng dielingno jumlah nuskhoh yang beliau pegang itu nuskhotin sakimah. Nuskhoh itu rontok error. Disinau meneh. Mulane kathah wa fi nuskhotin niku. Gerupet riyen ku perdebat iki biasa mergo wau. Mereka kadung a'lanu bima asih. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka fa'alinu bitaatikum. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara zuhurut taat alal ma'asi. Padahal agama ini diantara targetnya yuzrohu alat dini harus zuhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime ku yo ana pembenarane. Idza hartil bida'u wal fitanu. Sebagian riwayat tambah wa subba ashabi. Iku fal yuzhiril alimu ilmahu. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id wa illa fa'alilatu wa. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang sisa ngaji mazhab. Kulo nanti sinau mazhab gadah majmuk, gadah sarai. Kulo nanti kulo sinauni tenan. Tapi ra keduren sampeyan ngaji mazhab kita iki misale. Kulo tak sinauni tenan nak debate ulama kita pelajari tenan. Kulo bola-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenan kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Nggih saya ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu enggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazahnya kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. Innal janazata laisat bimanzilatil imam. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep alasane opo? Ya cangkem elek tapi ya mikir kan akhirnya. Ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibanten lha salat ghaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya. Iku ngarepe ta gurine. Ngarepe apa gurine? Gurine kan wong tayu nyolati ghaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadirah. Mbok kok guri ke nyolati ning kene, tutup gak dadi kiai? Tutup.
Tapi barokah fikih iku masuk kowe ra cocok. Aku lah ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, bukan dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, itu harus kamu dengar. Kula lah ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu mbok guri, kowe ora usah iskal, berarti ngajimu ra khatam. Tapi yo paling banter mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Seorang lagi perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji mahali, ngaji muhadzab, kalau riyen ngaji bangun jamul jawame. Niku riyen murid-murid itu udah ngaku alim mbek guru niki ditakoki kan apa kaya ngaku alim. Saatnya guru, kalau terkenal alim ya seneng. Saatnya bangun, orang muridnya bangun suwi kok goblok, kan saatnya bangun. Jadi ngaku goblok itu tawaduk, tapi kan saatnya gurumu. Mulai dari bangun, muridku goblok, sing goblok aku tak guru nih. Yo isen deh murid goblok yo. Masuknya niat tawaduk itu saatnya gurumu kan. Jadi kalau suwun, saat ini pun wayai berubah cara pandang. Kata Abdul Hasan Asyadzili. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau maca banyak hadis, banyak syarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqat batayasturu rabbu sama Allah ditutupi tapi dia pagi-pagi cerita Amiltul barihah kada wa kada tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran jemu 3 juz meluntar-meluntir. Suwe-suwe bosen terus boyong. Anak mengenangiku. Lah kok untuk emak pacaran iku dhisik jom minta anak emak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura saleh. Wah. Jom nak mondok sing sregep. Quranem kudu lanyak. Lah bapak dhisik piye? Yo lanyak niate lanyak dulu maksude. Niate lanyak napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh enggak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat nggo bapakku ya maksiat, bapakku yo pacaran, bapakku yo goblok, mbahku yo goblok. Malane ngaku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus, Pak kowe dhisik sekolah piye Pak? Pinter dong. Pasti pinter ya ngerti nak sekolah ngetan ya mlaku ngetan. Nak kelas 3 ya ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca muin ya alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca muin padahal maksudnya pinter ya kelas 3 ya bukan mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok juga aku dhisik. Akhirnya anakmu santai, goblok ora apa-apa bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Itu kula lihat teng ya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita anak goblok. Wis gobloke nyata iki diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra crita wae anak wis yakin. malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuziru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah
kelebihan seseorang itu dimunculkan. Wayas turu ma'ayiba dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggep ae kayak ngaku pinter iku bagian saka ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni kajen. Ora usah diterusno tau ra munggah, tau ngene-ngene delala semua iki alumni kajen, alumni sarah. Iki putu Mbak Asnawi. Oh ana sing crita putu Mbak Asnawi tapi ora padha blas. Ora usah diterusno ngono delala wong ya semua. Semua anggap aja ngelem pangeran, maksudnya kalau kabeh ku anggap aja ngelem pangeran. Mboten iki kula mboten guyon tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mek pangeran iku kurang. Bahkan cari Imam Sawi nak ngendikan ya. Hudal lil muttaqin, termasuk walau usatal mukminin, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi, "Fainal mukmin al-asiyah", tak waca sing detail. Mergo mangkus iki dadi dari nak nasab wasani mangkusun wa nasbuhu zuhar. Fainal mukmina al-asiyah itu yattaqi akbahal ma'asi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu akbahal ma'nziyat atau akbahal ma'asi yaiku kufur. Wa ya'malu a'zamal ma'murat yaiku iman. Sama saya tak takoki. A'zamul ma'murat itu apa? Iman. A'zamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'zamal ma'murat yaitu iman dan meninggalkan a'zamal mungkarat yaitu kufur. Yo wis anggap ae minal mutakin. Ora kowe saleh anyarane ndaran mutakin sing yastanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Iku nabi ku dul. Iku gak mutakin iku apa? Nabi wae aneh. Mboten iki. Mau cerita sing santai-santai mawon mungsan makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok ceritane semuanya nganggo madhab Abdul Hasan apa? Asyadili. Mergi mun kuat dunia ini mun. Terus kula gadah sakniki kula gadah naskah kathah termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi dikirimi naskah kalian Duriya Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisane Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khatiyah. Kula gadah kuwat. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye wong ulama ya wis ngarang. Tujuane iku mau nglalekno maksiat. Talazzut bitaat mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau, iki tersiksa. Iki macane apa? Padahal ora ono sing gaji. Iki lafat iki macam. Ngono nak iso ya seneng. Padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu tarkul maasi. Napa tarkul maasi? Kalau bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbak Nafek kajian ke sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah bodalili min husni samwar itarkuhu malayani. Kiai guyon suwengi artinya semengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek ora santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae tarokal ma'asya kullaha hadilailah. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu. Iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nak santrimu bar mangan ngotok terus turu, hadza tarokal ma'asya. Keren gak? Keren. Dong ya. Senengane suudon. Mondok turu. Timbang turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih ya ini. Nang usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo ismamin mubahin ila wa tahaqqaqu bihi tarku haramin ma. Falyazamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadab. Wong nglakoni mubah mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat itu wajib, berarti fi'lul mubah wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni hadza tarokal aurat, tapi hadza tarokal ma'asiyah. Paham ya? Tapi engko nek wae brojo kok turu hadza tarokal wajibat. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nanti ngelepas jenazah wong awam, pegawaiannya ya ndelok TV jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis, niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi ndelok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah, sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone ini tiyang sae.
Mergo dulu angling dharma berarti gak mau oleh niklab, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terlokalisir wis ngerti nek tukaran mbek tangga rapi, tukaran mbek bojo wae. Anggap itu kearifan. Napa? Bojone malah Gus barang elek kok barani apik lho apik tenan. Bojo kula nak nang omah ndelok TV turu, ndelok TV turu. Lah misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali wis muni ku apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu. Muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal maasi, yaiku kufur. Wis nglakoni azzamat taat utawa azzamal makmurat dene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu, tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa isma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Tidak ada mubah kecuali ketika Anda lakukan, saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Ya makome kita itu ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi gak sering ke masjid terus sahabat guyu-guyu takoi. Kena apa guyu? Nak khudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Ya nak gejol-gejolkan. Iku lho anak bisa tau mbok senengi kowe. Lagi antara gejol-gejolkan mek kanca-kancane. Terus fayat hak mimanat hak. Nabi akhirnya ge melok gejol. Iku coba arani sahabat kok guyon terus wiridane kapan? Terus melok torekoh kapan? Iku sadiriyah ta anak sabadiyah. Iku ora usah ngono. Kok iku delok iku kabeh tarokul masih. Terus kalau suwun ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur ma'ruf bil ilm. Mana kula niku sering rembukan Mas Nadif pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula niku tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian mbah kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbak Arwani, Kiai Fauzan nabaipun Mbah Pak niku teng mriku beberapa catatan Mbah Hasim nasanat khotian niku kathah tulisane Mbah Hasim Asari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lani endo Kudus itu sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar 10 sen tulisane. Zaman tesih. Niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran gak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai ya apik tapi wale sayang kusu qadron ghairu muntazimi. Ketika tidak beraturan jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak mengurangi kualitas mutiara. Mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula Mas Nazif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek doktor, mbek profesor. Pak Bah, saya enggak suka adat NU itu enggak disiplin, enggak tertib. Suripe ra jelas. Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahame yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah terus salate ku kapan? Tapi baru kayak kira jelas ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok jelas endi? Jelas kiai Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho kula balik cerita, kula nutang pasar ketemu tiang. Gus badhe sowan apa badhe tanglet ngeten ning kene saiki ya. Akhirnya takok tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan, takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab. Imam Malik itu kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Niku anggo jenengan pas. Kok rodok golek-golek jawaban bareng. Nah Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat, Babul Fatya Fitorik, bab fatwa yang tengah dalan. Babul Fatya Fitorik, bab fatwa di tengah nopo jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan, kalian Imro'atun min Khos'am. Nggih, Imro'atun nopo? Niku Nabi badhe haji, jelas teng perjalanan. Niku Imro'atun min Khos'am tangklet
Ya Rasulullah, inna faridatahu ala ibadihi atrokat abi syekhon kabir. Wis darane apal kitab dadi kula bahasa Arab iki. Sayang ya Rasulullah ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek. La butuh ala rohilah boten saged numpak kendaraan. Apa ahuju anhu apa saya boleh haji? Menghajikan. Terus jawab Rasulullah kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak? Ya terbayar ya. Kula nu boten sombong. Sering ditahu telepon saking pundi. Gus ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dia mlebu kamar apa nelpon kula sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok kula niku kiai. Akhire kula jawab, "Pun Gus jangan pun mulai." Ini wonten salam tempel tak pek Gus lho. Dadi kula niku kadung barokah lho urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kula cerita, terus ilmu sosial itu enggak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kula sering diceritani, nak bar salat ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu wiling-wilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Terus teng pondok sarang nggih ngoten. Gerbah mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyo wajib. Bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes, pokoke yes ngono iku dari kiai ini ya ati gedhe. Kiai ini nggih ati gedhe ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih sampean delok teng Salam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu malam wajib majibno barang sing ora wajib. Terus boten asal kula niku ben kabeh iku saleh ngoten sing wiridan nggih saleh, sing boten wiridan langsung melayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan niku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mana ini terakhir kalau cerita riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat celaka betul pemuda itu ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi nopo kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak sing golek nafkah juga ngaji. Iku ajaranku. Ojo babar hamban seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya. Iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampeyan harus legowo. Coba bagi kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke. Salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi usum mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi baca dengan ranah nopo? Ilmu kayak Basim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula ada dua-duanya itu. Nopo jeneng Al-Jasus Antahrimin nopo Nakus sama Hazur Ruus. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedai, cara kula dadi Basim. Kula sakjane secara pribadi setuju Basim. Kula secara pribadi setuju Basim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing kaya pos kampling. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah, delok ngono ya bener Basim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan Nabi ono adzan ben fokus ngrungokno. Muga niku mboten pengganti niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Silyatul Aulia niku debate wali mbek wali. Niku yo lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha wali ini, Sufyan Ats-Tsauri bener. Aku kangen mbek kowe wali kok nyes ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangis. Lho kowe kok nangis kenapa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliko. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Ora ketemu, wong ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk. Ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane maksudnya. Ruwet kan? Saiki yo ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing sange senenge Nabi sering sowan. Ya ana sange senenge gak wani sowan.
sowan iku ganggu. Nabi itu privasi. Tapi seneng kok ora tahu. Sowan, seneng kok ganggu. Ya milih ndi. Ayo milih ndi. Seneng kok ora tahu sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi. Nah, kalau balik cerita tentang Khilya aku akeh cerita. Ana wali iku sop awal dadi wali. Kesaingan sing sop guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok sop awal. Kowe kok iso wali, kok guri. Aku ora pantes. Aku wae kok ngarep. Dadi kok guri krana tawadhuke ora krana ngawur kowe iku gak. Saking tawadhuke, sawangane kok sok-sokan wani sowan pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawadhunya beliau milih sop. Lah kowe nak pertanyaane dibalik, wong bronto pangeran kok guri, jen bronto ya wani kok arep. Nak dibalik ngono ya bener sing arep. Tapi nak dibalik, oh kok wis kenal banget ta kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi istafti qalbak tako atimu dhewe konsensus publik itu enggak berlaku. Konsensus publik itu tidak berlaku. Lho kula nu gak ada pondok. Kula nu makmum mulai kiai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum saya jadi imam. Goiling-ilingan hadis ora mau ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa aqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa aksanuhum sampai sak teruse. Tapi ya ono hadis solfu qalfa kulli barin wa fa jirin. Lah nek misale kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere salat tak nyeleksi sik. Salu kok ambek Gus Nasib. Tuwa di, pernah tuwa Gus Nasib. Muhafadhoe akeh di. Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik, ae polling sik. Oh. Dadi dites sik, afqahuhum. Tahu ngaji apa Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ndekne gak trimo. Aku muhajab. Wah, aku majmuk misalnya. Wah, aku ning Al-Azhar. Ya ribet kan. Baru adu nasab. Bar adu nasab adu terakhir itu ukurane iku wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling. Ayo ya ribet. Lah, bojone paling ayu di barang. Yo akhire kabeh kiai wis nganggo sallu khalfa mangkola la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wa jirin. Itu udah akhire kiai-kiai yo. Beberapa kiai yang mencontohi, banyak ulama di Mekah ya senengane dadi makmum. Biyen bapak kula nggih sering dadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering dadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya riyen Jabir ki ngoten. Jabir bin Abdullah nate teng masjid, sampean delok tengene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nasib ini. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok ditemplekno candelan masjid. Terus salat mau sarongan tok, akidan torobahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng ngene. Gulune. Beliau dikomentari Pak Tabiin, ini sahabat Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyaroni ahmak misluk. Dan wong roh nak syarat saya sholat itu rakudu seideal ini. Loh andai kan tidak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Itu jenis jogo konstitusi ilmu. Kalau nu cara rawuh di Mas Nadib, kadang-kadang kepen ra kunut. Ben ngerti nak mazhab liya iku ya ra kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani NU, ya ribet kan. Tapi kula nu nak suwering makmum tiyang sing mboten kunut nggih sak jarak men. Kula nak ndelok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, mazhab Hanafi. Nak sing kunut mazhab Syafi'i. Jadi orang itu harus ada menjaga konstitusi nopo nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat itu tofu musyatan, kabeh tawaf iku mlaku. Nabi malah tofaro kibal. Andai kan Nabi ikut masyian, maka melaku darani syarat saya tawaf. Baru kaya Nabi rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Oh ya apa-apa.
Nah, kula rasa nulis terkenal Mas. Maksudnya ini buat niat sombong cerita. Wong Quran kabeh ilmu ketahuilah. Eling-eling ya dados niki terakhir wa apalo hadis niku kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Dadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran dewe Allah Taala. Tapi aku pangeran kok ora sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sampeyan delok teng tafsir Munir beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok ke nyembah Allah terus gak ngerti Allah iku sapa kan ya lucu. Jadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah darani awalul wajibin alal insani ma'rifatu. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rada kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi dari situ nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifah. Ya susah uni-unimu lah, pokoknya ngono. Pokoknya aku ngono. Ya dados wau dawuh Mas Nadib jarene sedekah riya, kula riya sing kula dukung. Pancen ben wong doro kabeh nek Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lan ora roh ora dinut. Dados tengene muin kan jelas. Jika kamu selamat dari riya, sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, ya Rasulullah kula warai salat. Ning kene 3 dina makmum aku. Bareng makmum bareng pundi salat sing bener? Ya pokoke sallu kamaro aitu muni. Usul, ya salat. Itu semua wingi delok aku piye ngono, ya iku salate. Dadi sakjane sampe nak sampean salat delok aku nak Mas Adi ya ribet kan. Salate kukur-kukur delok ae ribet. Nabi haji nggih ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, khudzu anni manasikakum khudzu anni. Akhirnya kabeh melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Nah, kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Ithaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kaya Ithaf. Dia tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Jiber iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jer ben ketok variasi tapi ora oleh ngono iku ora oleh. Nek wae rofa ya rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji ithaf apa ikhya ku pantes-pantese nganggo ithaf. Nak ngaji muin nggo ana. Aja pinter-pinteran nggo muin jebule keliru kabeh. Utawa sawangane iso maca muin njuk tulung ana tapi ben sawangane cerdas, ana dak kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh ana tanpa muin apa muin tanpa ana ora ngarep bener tak jamin wis. Wes aku pinter sundul langit, nak maca muin tampa anak tak jamin salah. Kumbulete ra karuan. Kulo ora kecelok wong pinter, maca muin dhewean ya mriyang tenan. Iki Mas. Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Ora nek domire ku ruwet to. Nggih domire ku napa? Ruwet. Fakanal awlal musannaf ayaqula kadza. Seperti domir iki balik ning kene la kama yuhimu soniku Jadi memang ana sing cerita, sing aran muin alim ta ora? Alim. Lah nek aran kok bulet. Lho ciri utama wong alim ku bulet lho. Salah? Jadal. Taware jadaran wong alim. Sampeyan misale dadi wong alim mesti tersiksa. Babus sholati, mesti tiyang yai alim nak maca ping pindho, babus sholati. Terus dibaleni nek babun as-sholatu. Mergo nak dimaknani babus sholati, pintune salat. Lah iya pintune salat iku opo? Ribet kan? Mulane sing maca babun hadza babun as-sholatu iki nerangno salat. Mergo langsung babus sholati pintune salat. Pintune opo? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah babus sholati babu bayanis salat. Iku mbuak mundur. Ruwet. Nak wong ra alim kan enak. Soante. Isane ya muk sitok iku sebab. Mulane kula kadang ngiri wong goblok urip kok penake ngono maksud. Mergo nek wong alim ku kakean napa pertimbangane ku keruweten napa? Di mutadak ta khobar ta mutadak sing mahdzuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nek wong alim nek kula gadah kitab Muskilul Irabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah wa khalaqakum wa ma ta'malun wa malan gawe
ing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yono ulama sing usil. Ini karena fi ma'rum didzammi mengkritik asnam sing la takhluqu syai'an. Maknane ngene. Wa wa khalaqakum wa ma ta'malun. Yang kamu ciptakan apa? Tambah bingung yo, ketoke kok tambah pinter. Kula maca tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Apa anut iki kok sawangane wis ra umum. Akhirnya sing goblok terus umum melok sing umum-umum ae lho. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten niki cerita kadung darani pinter. Kula niki terusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Asgaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasal juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf bin Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, muk cukup kowe bener wakafe. Selama ini kan selalu kita takwil mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Asgaf niku kamu tidak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten Nabi Yusuf kan digodho Zulaikha jenenge wong lanang ya rada piye greget ngono. Zulaikha wayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhirnya ditakwil. Ditakwil piye lho ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Asgaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Jadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, yo godho tenan. Wakaf terus wahamma biha iku laula arro'a burhana Rabb. Yusuf yo hamma tapi laula anro'a andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung ro'a burhana Rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Pokoke walhasil Yusuf ora salah blas kaya laula zaitun la akramtu. Kamu ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf ro'a burhana Rabbi yo ora sida hamma. Lho kok mbok takwil lha opo ora ana. Mau barokah wakaf, mulane bareng ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana. Iku dakhalal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.